manungsa pating semburat akeh sing ambisi kepingin dadi pejabat sapa sing duwe akeh iku sing kuat mula dadi pejabat kudu ngerteni nasibe rakyat panase kok kaya ngene ya wis katon bentere soyan saenane sabowine rasake panase
kemaron kadung ngombe obat kuat dadakno keturun pinara ingkang sekeca mirengaken kitungan peranan wanita perlu peningkatan supaya cukup cukup sandang pangan omalan panggonan uga iso cukup sarga sing nomer siji mendampingi suami kabeh para kaumku kanthi rasa tresna sejati iku kewajiban sebagai sing nomer loro ngatur kelahiran aja sampai liwat teko ukuran kudu dicocokno karo penghasilan senajan anak loro pokok cukup pendidikan mendidik putra putri sing nomer telu semangat belajar untuk terus dipacu itu sing diayahi ayo mas sekali lagi mlebunan kesak sadrongan ngene meniki nek bayar sepeda dadi rewangi kene yo meneh anggodo ayo kira-kira pokoke tenang alon-alon foto di kelas kesusu-susu sapa sing disusoni ini sudah omah enak yuk aku nek mikir nasibe Joko mari sekolah pingin cepet oleh koyo sebab ngiling besok nek tuwa siji karo nasibe rondo gak duwe gak tau ngersul apa rupane ayu bangkeane gowo pira suwene golek belanja siji maneh rondo ninggung ati kabeh kuwe pikire pangketan ngambut kawene totolan apem pancene sing
Wangsari. Wis padha lungguh dhewe-dhewe madhep nang aku kabeh. Kono sing madhep rono ya. Niki wonten kabar king kanca kula. Kabare niku mertapa wonten nggone Gunung Kidul. Krungu-krungu jari iso ngilang. Kanca kula niku jenenge Ucok, Dulur. Krungu-krungu kok iso ngilang. Kula nggih gumun. Kula nggih bingung nggih heran. Lah umpama iso ngilang temen tak jak mlaku bareng. Nek kepethuk pemane tanggane apa nek kate gak diotil. Ya nek pepane wong lanang celana kaos lumrah. Lah nek pepane arek wedok, apa nek kate gak tutupe tipi digowo. Yo sing paling pas tak elingne tak susule nang omahe. Mbok menawa gelem dielingno kena dikandhani. Aku sak derma kanca yo wajib ngelingno. Tak elingne mbok menawa. Le. Nang ndi nyesel apa? Aku nggo kene, Rek. Aku nggo kene. Ono suara kok gak ono rupa ya. Lho, ya apa sih? Berarti aku iso ngilang Aris karo aku, Aris ngilang nek karo aku. Aku iso ngilang, Riz. Riz, aku nggo kene, Le. Le, aku nggo kene, Rek, Le. Le. Wis ero. Mang jare ngilang-ngilangan. Lha wong praen blodus ngono ya wis mesti ero aku praenmu. Blodus rumasamu bletokan. Ngene kok tak kandhani, Cok. Ucok. Ya apa, Dik? Aku kepethuk awakmu iku bosen, males ya. Kok iso bosen ya apa sih, Ri? Kon kepethuk aku nang gone prapatan Dawar wingi. Heeh. Gawe rai iki. Lah terus kepethuk nang gone daerah Suru gawe rai iki. Lah karepmu kepethuk nang Balong Panggang nang gone kene yo gawe rai iki. Kon gak iso gawe rai liyane ta kon. Leris, umpama aku gawe liyane gawe raine rai apa? Yo gawe rai-raine gedhek ngono gak apa-apa. Umpama rai iku tak ganti gedhek. Aku terus ngambung bojoku lek bojoku telusupen kon tanggung jawab, Pak. Lho, gak apa-apa tak peke, Cok. Apa gak gelem tak peke bojomu. Oh, tak culuk bosok kon kok. Lho, wong bojone kanca kok ambek kancane kok lak-lek. Oh, kae enak iki. Awak dhewe main nggo desa kampung apa? Ngeblak. Kok obrak iso dele iki. Obrak lho. Paling langganane wak setat ya meno ya. Kok aja ladeni wong-wong iku mblakrak. Iki nggo dusun Tawangsari. Dusun Tawangsari. Ana maksude? Gano. Lho, sari ku santen. Sari ku santen, tawang iku jelas. Tawang iku jelas, dadi jelas akeh santene wong kene. Wong ibu-ibu Tawangsari iku jelas akeh santene. Akeh santene. Ngawur kon iku. Lho, main nang gone dusun Tawangsari, atik Pak Polo Berbudi Bawaleksana, pembangunan bareng desa. Jenenge Pak Polo Pujianto. Kenal aku. Lho ngenyek CS sampe aku dah. Pak Polo Pujianto? Iya lho, Mang. Kon tak kandhani. Apa? Wingi ketemu aku nang gone Prapatan Dawar. Prapatan Dawar. Pas apa-apa beton tanggapan dinten. Loh, Caris, badhe ten pundi? Badhe tanggapan langsung. Balak. Pira, Riz? 200.000. Lumayan awak mole 200, Riz. Mambengi, main mambengi. Ndi? Main mambengi lho. Nggo iki wingi ndi iki wingi? Lho kene ndelik. Lho kene jobak ndelik. Ketemu aku. Kepethuk awakmu. Ngerogo maneh, Cok. Gokon Sari. Palak pira Riz? 200.000. Jawa. Lho, mang aku teko langsung mlebu rombongan. Iki mang. Iya, disalami ngene. Lho, waduh 1 juta Riz. Saris nembe ndugi. Heeh. Ngomongin sakejap ngene. Duitku sing 400 balekno. Lho gak ngono nek Pak Polo Pujianto ku ngutang ta ngekeki kon. Ayo mbok titip ta ya apa iku mako dijaluk neh. Sing dhisik panjenengane Pak Pujianto iki. Aku wedok kok Pak Pujianto. Wong aku. Oh iki kok sing dalu Bapak. Masalah Pak Pujianto. Gak aku kan. Nek aku gak njaluk saweran, Cuk. Gak oleh njaluk saweran. Gak oleh niku gak oleh njaluk saweran. Tabu isin-isine. Lah, umpama dikai. Ya matur nuwun. Alhamdulillah. Nek gak dikai, ya kebacut. Iso tambah gendeng kon niku. Alhamdulillah Mang Bapak Polo Pujianto sambutan Riz. Sambutan Mang sore sambutan. Mari sambutan Riz mlebu rombongan. Ya ampere kok malah nyalami awakmu ya. Kerombongan aku terus ngene Riz. Iya. Pundi sing jenenge Ucok? Aku ngono Riz. Matur Pak Polo. Pundi sing jenenge Ucok? Terus Pak Polo kula Pak jare ngono.
Lho. Oh, sampean apa lho? Nggih, ngono aku. Sih nyile lambemu. Matras. Lah sampean mboten sambutan. Empun ngono aku, Ris. Sing sambutan iku Pak Pujianto lha kok awakmu iku? Lho lah ya Pak Pujianto. Sing sambutan mang sore ku Pak Pujianto lha kok ucok iku? Lah iya Ris Pak Pujianto. Lho sampean mboten sambutan. Empun ngono aku. Nyile lambemu diluk, Cok. Kaya apa? Tak tatap-tatapne gong. Lho lah apa? Wong ngomong kok teng basa silat. Pak Pujianto mang kan mlebu nang gone rombongan. Mari sambutan doleki awakmu. Lah perlune lapo iku mau? Perlune Ris. Aduh. Saweran maneh. Pundi sing jenenge Pak Ucok? Ha ngono. Lah iya, wonge mlebu terus aku ngene Ris. Pundi sing jenenge Pak Ucok ngono aku. Terus Pak Polo, pundi sing jenenge Ucok terus wonge dadaken kula Pak Jan. Lho, sampean Pak Polo? Nggih, ngono aku. Iki lho ya apa tata basane kok? Lho, sampean mboten sambutan. Empun ngono. Ajine diri ana ing lati, ajine raga saka busana. Kok nek ngomong kudu diati-ati nek kepengin diajeni wong. Ngomong ditata aja besasilan gak karo-karuan ngono. Dadi kudu tata krama. Iya, ya kudu basa. Wonge maya takane, sampean tata krama, Pak. Nggih, ngono. Sing tata krama iku awakmu. Lah iya, aku. Kok niku gendeng ta ya apa sih, Cok? Nggih Pak Pujianto ngono. Tata krama sampean ngono aku. Sing tata krama gak awakmu sing gendeng iku kon. Lho iya wong emang ngomong ngono. Sing gendenge awakmu nggih ngono aku. Ngomong ngono wong emang. Mbok. Lho iya wong emang yo ngomong. Wis mbok ngono. Aku ya ngono mang. Iki lho kapan buyare? Wong emang yo ngomong ngono. Lho iki lek terus ngono kapan buyar? Mangke incing Pak esuk buyare ngono aku. Tak suweki ra iku wae. Oh iya wong emang yo. Oh tak suwek ra iku ngono wong emang. Aku lho jekel krungono omonganmu. Wonge yo ngomong ngono mang. Ngomong aku yo jengkel kula omonganmu jare ngono iku. Omonganmu lho mblewakrak, Cok, gak karo-karuan. Lho iya wong iso ngomong ngono. Omonganmu lho blakrak jare ngono. Mbok. Lho ngono kok ngamuk aja ngamuk Antaris. Aja ngamukan. Ngomong gak karu-karuan, ngomong. Wong iya ngomong ngono. Ngomong kok gak karu-karuan. Nggih, ngono aku. Iki lho kapan entek iki kapan? Kandhane entek. Wong iya ngomong ngono. Kapan entek iki? Benjing, Pak. Melu drukono dhewe. Le. Lho wong iya ngomong ngono. Wis drukono dhewe ngono. Kok gregetek aku. Lho, le wong iya ngomong ngono, Mang. Kok aku sesuai gregeten jare ngono. Kok tambah gendeng ngene sih? Lah ya wong iya ngomong ngono. Kaya sesuai tambah gendeng jare ngono. Tambah suwe tambah kocul kon. Lho iya. Wong iya ngomong tambah suwe tambah kocok. Nggih, ngono aku. Gak ngono ngomonganmu kok mblewakrak tutuk kono-kono sih, Cok. Lah ya wong iya ngomong ngono. Omonganmu sesuai kok mblakrak ngono. Aku nggih, ngono aku. Kok gregeten aku tambah suwe. Ngomong gak karuan alang ujure. Lah iya wong iya ngomong ngono, Ris. Ngomong kok karo anak ujure. Nggih, ngono. Ngono aja emosi ta, Ris. Le, kon tak aja aja ngono. Kon lek gak aduh. Pak Pujianto iki lho Aris iki lho. Kok gak karu-karuan. Ngomong dikandang-kandani. Kono ku tak atur, omong basamu ku tak atur sing jelas sing pernah. Ngomong kok gak karu-karuan karo alang. Iya wong iya ngomong ngono. Ngomong kok gak karu-karuan. Nggih, aku ngono. Nggih apa? Kon kok susune tak antemi botol lambemu. Wong iya ngomong ngono, Ris. Kon susune tak antem botol lho. Nggih, aku ngono. Aku lho gregetan iki rasane awakmu, Cok. Lek wong iya ngomong ngono. Ngomong aku. Aduh. Ayo. Ngomong kok gak karu-karuan. Pak Pujianto, tolong. Di sini. Aja nek guyu-guyu kon. Guyu matamu ngono. Kon nangis. Ngomong kok gak karu-karuan kaya ngono. Kok tak jotos kapok. Lho wong e yo ngomong apa? Ket mangko wong kok ngomong ngono ae tak. Lah wong e gak ngomong saiki wong e nang mburi. Kowe gak nuruti kon aku tak nyanyi. Kon nyanyi ya? Iya. Cek. Apa? Kok gek rasa kemeng aku. Mosok kendhek prasaku mah gak kendhek, Cok. Gak kena apane patus. Untung gak mbledos. Opone? Plembungan. Konclok.
aja padha nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe ya sing temen ulat aja peteng yen dikongkon ya sing temen mangan iwak sapi nek dipangan barakno mati migato sing bener mangan iwak sapi iku nambahi gizi mangan iwak wedhus dipangan ambune lebus mangan iwak celeng sing dipangan ora eneng kok iso ora enak ono gak ono ris ono nek gak ono dijoli dhuwit goblok oh aja buka-buka rahasia kok ora iki kesepakatan yang sudah terjadi antara pimpinan ludruk dan panitia aku ngomong apa kok iki ngomong apa bulan mangan iwak babi iku ngono larangane santri panganan opo najis mugolato tuh asik aduh panganan opo najis mugolato asik panganan opo najis mugolato lagune opo enak temen ya Mas Bro, carane Sarmen ndak dhuwur jare. lah wajane sing nyanyi kocok Kok ajane timbangan. sampeyan sing sadar wis aja direken ngono kae Apa sih, Cok? Kon malah tak sayang saja kowe. sayang apane ris Lho, pisan kon sayang kena ping 3 dadak belek apane? panganan opo najis mugolato panganan opo najis mugolato Lah kon lah apa? Geblak pindho iku. isih goblok kanca Lah apa ndese, Cok? ben iki ya ditampani Oh, ayo kan panganan opo golato panganan opo najis golato jangan tiba-tiba kesuwen ngenteni najis mugolato aku geblak bolak-balik kon iso nyontekno akon. Ping bolak-balik apa aku sing pindho kon nggih kae pisan adake. Lah kon enak najis mugolato dadak cel nek nggih kogel-kogel ngene. Lah mancene enco jalan. Saran. Selamat malam, Pak. Siap dan ambek kancane lho kok nyomong kita eram kon iku. Lanjut kon iku. Tarungono nang jero lamun nyanyi cing pecotot. Odon apa ting pecotot. Mosok padhe pecotot ya. Nyanyi ku lah ana tatanane. Ono tatanane. Ya apa ditotot? Lagu dangdut. Oh. Lagune Roma Biskuit. Loh, kok Roma biskuit? Sodok jelas. Roma ramari-mari ngono. Ramai-ramai kan Jakarta. Ngene. Roma Biskuit. Kon kok malih sponsor. Yo iya. Ora Ngene. pikir. He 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 he. Asik. Apa itu? Lah, apa iku? He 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 he. Kini ku telah kembali padamu kasih. Sekian lama ku tinggal pergi. Telah lama ku menanti padamu kasih. Penuh rasanya hingga di hati.
terkira itu segala-galanya. Oh, tiada terkira Hindu segala-galanya. Seserok. Kon niku turunane nyambek ta ya apa? Suaramu gak aturan. Aku. Riris. Lah, kon niku goblok. Nyanyi ku ana nadae, ana aturane, artikulasi kudu jelas. Oh, nangger mangap. Lah iya. Ana aturane. Goblok. Ana aturane ngene lho. He. Bisa kan? Adik nganut tanganmu tokormu iki. Ana instrukture. Lah nganut tokormu. Aris lho penyanyi asli. Aku iso. Rungono lah iso. Aris, tutno tanganmu. Iya. Nah. Aku ya iso lah. Ngene bae. Iso kan? Iso. Aris. Enak. Pokoknya ngatur, Nganut tokormu iki, Mang. Instruktur. Instruktur. Aris. Enak so. Enak. Enak Aris ngene. Aku aja banter-banter sing akeh. Kon njaluk sing akeh. Sing akeh lho. Ya, Aris. Nyanyi diatur mesti enak. Pokoknya gelem nganut. Instruktur iku kudu jelas. Oh nangis, ayo kon kate nangis ya. Ojo nangis. Nangis. Lho, nangis kan. Ketuwara kate nangis kon. Lho. Nangis. Nangis ya. Syukur hatiku. Cuk nak. Kena apa nak? Kena telek. Kena telek lho. Nyanyi gak gampang. Aku gak gampang iso. So, Gampang apane? syukuran aku gak iso nuruti kon suwe ya. Lho nanti kok. Lah aku jam yame iki shopping center. Shopping center. Shopping center. Lho, Kon gak ro basa Inggris. Kon iku wong Solo. Shopping ku belanja. Center Sentolo. Lah yo, Aris tuku Sentolo. Tuku sentol. Iya. Ya, Plak. belajar iki ndang iso. Kon gak melok ten. Lah aku gak melok. Belajar ndang iso. Kerja. Aku titip lho ya. Oleh nomi. Nomi. Dolek nomi sing iso ngentut. Oh, Suparmi ku goblok. Enak. Iku. Apa mur? Aris Kon belajar ya ngono. Ya apa? Menemben iku nek napuk kancane ku aja temenan. Ya apa? Ana teknike. Ya apa teknik? Sawangane kena tapi gak kena. Ya apa? Ngene lho. Oh, gak Lho, kena. gak kena. Mang. Kon mang langsung ngene are. Waduh, loro so. Iya, Loro. kudu ngene lho. Oh, gak kena. Sa, ajal. Lu tak gepukne. Lho, keliru. Ngene lho, Cok. Lho, ngene lho. Oh, kene. Podho ae. Gak entos. Mas, Apa kon rene iku? aku kan ya mencari suamiku. Hah? Suamiku. Aduh. Kon iku kaya kebo kon iku. Menclok. Kon ndolek aku lapor ini. Lho kan aku golek bojoku. Wis tak omongi sirek, kancane nyambut gawe. Bojomu nang kene iki gak dolen. Nyambut gawe kok malah kon tutut rene isin-isini. Lho lha apa tuku bodreksin, Mas? Iya bener. Lah apa tuku brek? Bojomu iku gak panas dudu arek cilik.
Wah, Terus untumu meletos ngono. Lah iku mang. Isini-sini. Lah yo isini-sini. Isin aku iki nek sampe nang kene. Aja rene. Lah aku terus kok nang ndi? Kon nang omahe penggaweanmu umbah-umbah, ucek-ucek, umbah-umbahan, terus marung sushi masak wis. Apa kon nututi wong lanang iku? Lah kan nututi bojoku. Iya, aja gak apa-apa. Kon iki bojomu. Heh? Bojomu. Dudu. Lah apamu? Lemekku. Lemek. Iya. Sapa ijolna bojomu iku? Heh? Ijolna bojomu. Ngawur. Boleh, Mas. Wayahe lho, Mas. Eh? Wayahe lho. Kok yaya apa? Sunah. Kon wingi tak imbuhi sampe ping 8 cek. Aja dijemuk sing kene, Cok. Nek kon jemuk sing kene, iso dalan tol iku iso gak bayar. Bojomu kait ngomong sunah rasul dadak kon tak gerabak kowe ngembes. Lho iya aku iki gak gane anakku iki. Aja. Meneh nek wayahe nggonmu jatamu tak jatah sak blengermu. Nek sementara iki aku ambek awakmu wis blenger. Tuku apa, Mas? Eh? Hanger. Hanger. Iya. Iya tuku telu dike bentel untumu ngono. Hanger toh? Blenger kok. Iya bener. Bosen alias wis gak doyan. Apa Apa iku? iku? Domi. Sa. Apa? Sawangane ayu tapi kowah-kowah ngene bojomu. Lu tak senengi yang ngene iki. Lah Ayo apa? toh, Mas. Mulai. Wis aja gak mulai aku pegel aku nuruti mulya awak. sa, mulya sa, mulya sa. Nek pegel tak pijeti wes, aku mijeti gak apa-apa. Pijitanmu wis gak enak, rasamu wis kaya gedebok. Ya meneh tak tak pijetno ngene kalau kaya wong-wong ngene kok setrum. Lho Eh? iya, bener. Sing ndok gone anuan ngene ku lho. Aja atik mesin yo, Dik. Ambek setrum Ana cagak, cendel ana kabel, encepno nang untuku yo. Ndang meledos pisan. Lho Wong pijet dadi setrum. Pinter bojomu sih. Pinter kakekmu ngono. Ora kon wis kesetrum kon mati bojomu tak gondol. Kon gak iso rabi kon nek gak leles kancamu, Ora kok mergo ngusung ngono kok muring-muring guyon. Kok masalah muring-muring. Guyon. Hah? Guyon ngono. Tok. Oh, guyon ngono. Tak, Guyon. tak. Guyon. Ah, tak. Guyon. Saiki kok aja ndoleki aku karo ucok kate dolen. Iya kan dan ono so. aku melok. Eh? Loh, Aku melok. Wong wedok kok melok, aja melok. Loh, aku melok, aku ndok omah gak ono kancane. Kan aku wajib kan kancane bojoku. Aduh, aku mari ke mbek ucok kate nang pub. Yo yo pap. Pub. Apa pap iki? Sa? Karo pub kon. Karo kon Karo desa karo pub desa. kon. Iku panganan apa to, Mas? Pub iku nggone wong joget-joget iku lho. Wong sing joget ana musike. Apa aku garo, Mas. Aku biasa lek nonton lodruk, ngene kok aku ro. Lho alah. Kate lodruk. Lho, ketara Bojone ku gaul. bojomu kuno so. Karo. Napa lo, Mas? Warung tapi nang jero gedhong. Ana lampu-lampune biar pet. Terus ana punel-punele ya. Ya. Punel matakmu kuno. Purel. Nah, iku lho, kaya lambe iki lho. Ana purele. Joget didampingi, ngombe disunteki. Ngono iku lho jenenge pub, ya. Iya. Berarti ngene kok lho, Mas. Kaya aku lek tuku lengogas ngono iki di anak-anak curigan ngono. Iya. Ya bener. Mari dikek curigan grojokno batukmu ya. Aja jahat ambek bojomu. Lah ngogas. Mas. Enggak Sampe njaluk ngombe sing dijokno ngene. Kan biasa ngono iki gampang to, Mas. Hiburan malam. Aku iki kate nang joget-joget ambek ucok, ngombe-ngombe ndek kono, terus mulai nggawa purel. Lah apa tuku kabel, Mas? Lagi apa tuku kabel, Mas? Dikeng jirat. Kandhanane iso tak kandhanane. Lha ngene lho. Kopengmu ku krungu tak. Nah, ngono to. Bojomu iki kate mlebu apa, Mang? Mlebu apa? Mlebu sumur. Kate nang diskotik ambek aku rungokno kopengmu iki lho. Heeh. Jengkel aku galon tipu. Tak suwek rambutmu. Ya ngono to. Ayo ngomong. Kate nang ndi? Kate nang diskotik. Lho, wingi lho wis mari nduk kono. Lho, mari lah. Simpatik musik iku to. Simpatik matamu ngono. Apa ora dhewe so? Wis diomongi kok nggon hiburan. Aku butuh hiburan, blenger ndelok kon terus gambarmu ki biyen gak berubah-berubah. Loh, gambarku lho kok di iku nang di tukang syutinge, Mas. Gaweno gambar sing rada-rada. Lah. Ngono, Mas, wajahku, Mas. Gaeno gambar sing gawe dedekan prapatan. Terus digawe apa, Cok? Gawe medeni wong gendeng cek gak manggon nduk kuno. Arek sampel. Pokoke saiki aku kate ndolek hiburan ambek ucok sangono. Lah Lho jaluk kok tak transfer ae, Mas, aku gak gawa dhuwit. Heh? Aku gak gawa dhuwit tak transfer.
Transfer? Iya, Transfer liwat endi? anu kabel listrik. Kon gak duwe HP kan transfer liwat apa kon? Aku njaluk tolong. Hansip. Iya Pak Hansip. Lah, Iya kok kon nyekel arek iki lah. Transfer ojo titik-titik. Piro? Aku niat dolek arek wedok 5 tak gawa mulih. Kirimono 10 juta. Aja cacak 10 juta, Mas. 30 juta tak kei, Mas. Yo, Tapi aja 5, Mas. piro? Ya 10. Engko lek areke ketoke numah kok. Tak gocelani. lu digoceli. Rumasane wedhus pe. Ya apa lah. So aturun dhewe aku pe. Cok, bojoku yang ngene iki. Nganut tambah aku tak apa-apa no nganut ae. Gak tau. Ora nganut. Bojomu niku ngene iki lho. Lho lah iya nyen bojoku penggaweane gawe tenda goblok. Tandha mataku mukul. Lah mosok bojone kate hohi tak gecokane jar. Lah pe aku gak ngatasi wong arek 10. Sing goceki iki lah bener sih. Aduh, wis iki. Engko tak gocelani. Bener. Lho mesti digecoli. Aku tak boleh. Tak njaluk tolong Pak Hansip. Siapno kabeh. Jamu kuat siapno. Wes. Yo. Jamu apa iku? Apa di semen? Enggak. Tukono jamu. Gak oleh wis. Pokok jamu kuat. Yo. Lah yo, cek kuat iku kan koyo wong bangun omah. Iya. Cek kokoh, dikasih Loh. semen 3 roda. Iya dicor kon so. Dicor enak. Aku kok ngono nguntal semen 3 roda. Kan sampean butuh apa sih kuat sih? Kuat. Lah, wong bangun omah iku cek kuat kan begitu banyak semennya semakin kuat. Lho, pinter ya bojone. Aja lali yo. Yo. Ndolek betone ser sing brentik. Terus tak ketokne sak mene-mene. Terus ge apa? Kenggi bengi raimu kok. Le. Oh, Le, sing maksude kuat iku ngene iki lho. Lho ngono lho, kuat ngene lho, kuat ngene. Oh, tenaga gasel. Kok belakang nyelenyer desa. Kenapa lho jago niku, Cok? Napa? Wong dikandani tak belakang nyelenyer desa. Iki lho. Iki lho. Wah, olahraga mana kenapa? Iya. Apa meneh? Heeh. Ya Bu ya. Apa meneh? Ya yang ngono. Ya wingi. Olahraga mana kita, Mas? Iya. Maksud iki aku ngatasi arek 10 ku cek kuat ngono lho. Gampang kandhane tak omongi. Tak tukokno semen ambek kanggo gip. Iya. Gip. Yo. Ya, gak apa-apa wis. Ambek tukono lem Raja Wali. Yo. Digawe ngelem untumu ngono ah. Aku tak mulai. Ya. Tak ngomong nanggone galangan. Tolong sampean kirim niku nggih. Ademik. Ya. Bojoku. Kok sewakno molen ya. Sing rada gedhe ya. Kok suntukono arek iki. Ya aja lali kandhane. Waktu kombong sarit. Gawe ngebiyuki untumu ngono ah. Kayak pondasi. Ya. Bawa nang omah. Kamar resi ana. Kosong ana. Kon pindah nang pawon. Berarti didol kabeh, Mas. Iya dolono. Kipas angin dolen, kulkas dolen, bapak cek mbambung. Nek jare Tambah. kok ngresiki, Mas. Maksudnya iki bersihkan kasur. Kasih kasur yang empuk. Bantal sing empuk. Engko tak gawe nandangi purel-purel iku. Ngono lho. Ro ah. Sampeyan biyen kaitan kenal karo aku kok gawe nang ngene damen-damen ngono, Mas. Lala, ambek kokon yuyu. Ai rasa. Kon buka-buka apa? Lah saiki tambah tuwek kok tambah kemenyek njaluk kasur sing empuk. Aku wis tuwek, gegerku wis kaku. Engko nek kasur empuk kan gak krasa. Iso kentul ngono lho. Ya dikai pir. Lah cocok. Ya pir bener. Pirep tergandeng. Iya. Kayak ngeprok kon ngono ah. Bapak mesti saja. Sing penting siapno nggone. Tak siapno ya. Siap pir, beton eser. Yo, Terus oke, Teman. semen. Gip. Yo. Ambek dilesi ya, Mas ya. Yo. Ya resi ana. Kan iku didelok wong ngene kok gak izin. Mulai mbek bojone mbok yo salim sing apik. Oh, iya, Mas. Saya kira rasa. Ya. Apa mana sa? Apa mana? Sabukku rada kendho kencengno titik. Kang. Ngene lho, bojo iku ngene, Cok. Nganut diapa-apano. Wis, nek mulai aja mlaku. Lah apa? Berangkang wae. Berapa? Ya. Lho, ngene ku yo nganut kok. Apa lho, Cok? Lewat dikon belakang e. Apa bojo-bojoku dhewe kok. Lah iki lho sakno so. Jare kok berangkat. Iya, berangkang. Mulai. Ayo berangkat kok tak jawet kon kok. Legane atiku. Wis nak mulai. Oh.
Kon ndelok bojoku mbrangkong kok kudu ae kon. Ora kok kudu so. Hah? Kudu lapo? Kok kaya kudu ndelok sapi kon. Enggak. Kon iri yo. Ora lah. Wong wedok nganut ambek wong lanang iri kon. Enggak. Tapi jane iya so, lek delok bojomu kok ngomano tambah awak. Lho. Wong lanang larang regane, Cok. Bojoku ki gak iku so. Hah? Aku ngomong titik wis wak prok ngono wis. Bojomu kaya ngono iki. Iya. Kon niku wong lanang lho. Hah? Kon sunat ben regane larang. Oh, sampe kon wedi ambek bojomu, Cok. Lho aku jane berusaha seperti awakmu. Lho iya. Tapi gak iso kon. Lho kon nek gak iso kon aja gembol aku, isis aku. isin matamu, isin. Iya lah isin. Bojoku ngono so. Hah? Aku kait ngomong titik ngono wis. Kon saiki nek gembol aku kudu wani bojomu. Kudu wani ya. Kudu wani. Wong wedok ngomong sak kecap, kon rong kecap. Umpama Wong wedok ngomong rong kecap, kon 6 kecap. bojoku rene aku kudu wani. Kudu wani. Oh, iya tenang ae. Sak waya-waya rene aku wani. Ah, halo bebek. Cok, sing wani. Halo bebek, Ah. ada apa beb? Hah? Ngene. Apa rene ngono? Iya. Lapor rene. Sing kereng. Sing kereng. Kereng ya apa? Apa rene? Lapor rene. Mami. Kon nek gak wani ngono kon mulya kon gawe pempes. Delok wis galat-galat kaya nyambe. Aja ndelok wedi, raimu bukaan. Hah? Bukaan raimu sing ngombo. Rai. Aja mingkup ngono, wedi kon pulian. Rai kon buka rumah samu terpal tak Raimu bukaan, Raimu bukan so. Raimu bukamu. Kaya kandani so. Kon wong lanang gembul aku, kon silat yen bareng aku. Dikeprok wong wedok aja isine-sini ngomong gak loro. Gak loro. Hah, Apa? Gak loro. gak loro. Gak loro. Hah, gak loro. Gak loro. Gak loro. Gak loro. Sesuai loro goblok. Nih. Sampe kate nanti. Raimu kaya dongkele jati ae kaya kekakean pola kon. Iki sapa? Iki bojoku so. Bojomu. Iya. Kon aja mencla-mencle cangkemmu, Cok. Kon ngomong aku nek bojomu matek dipangan wedhus. Kurang ajar. Aku ora ngajar. Kurang ajar kon. Aku gak ngomong ngono. Aku kok patek-patekno, Aku gak ngomong Ketemu pirang perkara aku mbok patek-patekno, polo. Cek, Cok. Iki jare bojomu sing senengane mangan telethong iki ta? Kurang ajar. Kok mantel itu. Kurang ajar kon, Kono sego tak kok aku mangan telethong, Adu-adu kon so. Lah kon ngomong ngono. Ora adu-adu ae. Aduh, aku kayak nyekel nyambe. Sing kereng. Nah, ngono. Jangan marah ya sayang. Ojo kurang ajar kon. Gak ketuku aku mek kon. Gak ketuku. Wis aja nek ngerayu-ngerayu kon. Oh, jangan marah sayang. Gini sayang, kalau Sayang mau apa? Sayang apa? Kalau mau keluar jenggotnya dicukur sayang ya. Cok. Bojomu iki temen ta palsu, Cok? Yo asli sapa? Umume wong wedok nek dikepuk bokonge muni pek. Lah iki muni apa? Iki muni mbuk ngono. Dene tak sebal lembungan. Kaya gak pokro kok. Kaya gak pokro kon, Bokonge wong wedok kok Iya so. gepuk-gepuk. Iso. Lah jenenge ngene ngono kok. Ana menceleke ya apa kok? Ya iki wis mencret. Iya ngene. Kan nek duwe bojo braenono, Cok. Bojomu metu nang ndi wasna ana sing kurang apa enggak? Bojomu susune sisian iki lho. Lho, susian ya apa? Nek sisi tok mudhun sisi tok munggah ngene lho. Ya benakno tami susune mi. Kok iso sik kon niku? Berarti lek mudhun sing ngene iki so. Apa? Klepe kendo. Kakek kon mut. Ora aja sembarang lho, Cak. Sembarangan apa? Kon ngulangi bojoku apa? Lho gak tau ngulangi apa-apa aku. Apane? Gak Bojoku tahu. gak tau ngelama saiki paling lama, Ya, Saiki paling lama. Jongor kon. Gak tahu aku kok. Kenapa aku nguri bojomu gendong? Aku wis pegel ambek kehidupanku. Rasa sing nguri. Kon pegel ya pegel. Aku dihujat Anissa Bakir. Anissa Bahar kok Bakir. Perkara lagune Oktasi lho. Ya apa lagune? Aku dinodai nggak apa-apa. Aku dipukulin nggak apa-apa. Emang dasar aku ini waria.
Kon metu ya men-men nek kate metu nanti teko omahe ku wasno ngoco dhisik. Apa separono dalan cok lho apa umbele lho cok. cok gila iki sing tak usapane sayang oh weh kilo aku Wis kepantesan kon. lu kurang pantes ya Mulai gak nggawa belanja pringi sanduk tengah dalan kon tiru bogel kon. Bogel iku sapa mi? Ono nang jero. Oh, ngene lho mi, kebeneran sampean teko rene. Kate apa? Aku mau ambek rasa kate budal nang apa sama so? Diskotik. Aku kate nyewa lemper kok lemper. Purel. Aku njaluk dhuweke mi. Kon kape nandi, Cak? Kate nang diskotik. Wis kepantesan raimu ta. Diskotik kon lapo kon atine? Salah Kon kate nyawa purel kon. Iya mi. Wong aku 15 tahun kok rabi gak meteng-meteng. Cok, Ndi sok meteng. pirang tahun kon rabi ambar iki? 15 tahun. 15 tahun. 15 tahun. Lho gak meteng-meteng. Gak meteng. Lah lha apa? Iso meteng ya apa wong padha lanange. Kaya cari dokter membuktikan. Membuktikan apa? Mek perkara wekku iki subur turun-turunanku subur. Iya. Setahun mana telu, mana papat. Iya. Kaya iki sing cari dokter kecilian manuk. Le. Dadi kae iso membuahi. Le, kon tak kandhani. Cilik kaitane sesuai gede. Kekeatane kon. Mambengi kon teko Iya. jam 09.00 sampai jam 2 tak lus-lus. Apa? Lapo gak ngacek-ngacek wekku sing ngacek. Ya apa? Jane weke sing ngadeg tapi wing ngono. Kon gurung tau tak songek iku apa? Apa songek iku apa? Pokoke anu, Cok. Njaluk dhuwit sing akeh. Wis gak kakek ngomong njok dhuwit. Iya. apa? Njok dhuwit gawe. Aduh. Oh, njaluk apa, Cak? Ya Allah, njaluk apa, Cak? Dhuwit mi. Njaluk apa ya, apa pintere? Atuh. Lara goblok. Aja muni lara wong lanang kok muni lara. Gak loro ya? Gak loro. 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 Gak loro ya? Gak loro. Gak loro mek engkon. Loro goblok. Kono gak loro iki lho pinggir. Sing wani ngono. Kepantes kan kon yo njaluk dhuwit, kon wis gak belanjani. Njaluk dhuwit kon. Le, mi, rasa mang njaluk dhuwit bojone dikek. Iya, dibathakno bojone rasa keplek. Aku gak wong keplek aku. Enten anu, kon mek tiru kelakuan iki tiru kelakuan bejat. Engko sore mulai gak nggawa dhuwit, mati gak kena tangane wong liya kon. Saiki. Awas kon mulai gak nggawa dhuwit. Kandhani kocok. Ngandani. Kon salah kon ngandani. Ya, gak ngandani kok mi. Sore gak nggawa dhuwit, mati kon. Mati kon. Mencici. Ora kalau mencici. Lah aku merem deh. So. Lesa. Aku digepuk kancamu gak bales. Bales tak bales ya. Bales. Bales. Kon kebuk bojoku kok. Tak kebuk bisa. Kalau bales. Carane gepuk gak ngono. Ya apa? Kon gepuk bojoku kok. Ya. Aduh kenalan iku bojo. Ngene lho. Alhamdulillah. Wah apa? Wong lanang kok digawe kaya ngono meneng ae. Kandhani sing kaitan kau barang terakhir sok empuk kaya kudu ndelusup aku. Wong wedok kaya ngono kok jadi terusno, Cok. Lah gak diterusno ya apa sih? Kon sini dapur ae kon. Wong lanang kok sampe ganti kalah-kalahan wong wedok. Lek wis kadung suwe dadi bojoku wis. Rok-rokono kan aja celonoan. Ah lek aku rokan ngangkon merangsang. Diomong iki. Ngene lho, Song. Apa? Aku jane ya kepingin wani ambek bojo. Tapi aku lho kalah weton. Kon kalah weton. Iya. Oh, berarti kon iki termasuk hitungane kon kalah kena ndek. Iya. Carane, Cok. Carane ya apa? Saiki gak weton-wetonan. Apa? Lho, cak panut didukno. Le, panut wis mudhun ket wingi. Paribasan goblok. Paribasan bae panut. Bojo gak nganut. Iya. Didokono. Didokono. Iya. Mesti nganut. Contone kan ro dhewe semang bojoku. Tak
kongkon lapet kongkon mulih brangkang gelem. Gelem. Iya. Iku mergo dukun aso. Lho. Aku terno nang dukunmu, Sok. Aku terno nang dukun. Nah dukun. Aduh ya, Cok. Dukun endi? Waduh, Cok, nggon aku, Cok. Nang Bangladesh ngono lho, Cok. Iku dukun tak ngemis kok nang Bangladesh iki. Iya, tapi aku digawani jimat. Digawani jimat. Jimate ya apa, Sok? Lho iki. Iki lho. Iki jimate. Iki apa? Jenenge Kiai Tondong Rewok ya iki. Tondong apa? Rewok. Biasa kok gak rewok sih, Sok. Gak oleh. Aku seneng sing riwuke iku sok timbang tundunge. Kiai Tondong Rewok iki nek wis diempakno wong wedok model apa ae klepek-klepek kok. Iki Termasuk bojomu. umpama iki tak tamakno bojoku nganut, Sok. Lho gak trimo nganut, mbok kongkon apa ae gelem. Padahal iki isine randu lho, Sok. Isine randu. Ketoke isine randu, tapi iku pusaka. Iki tak tamakno bojoku. Ana rapale ta? Ana. Ya apa? Dung keripik hai tulang bawang bojoku ngelirik langsung matang-matang. Ya apa, Mas? Gaspol danga, digaspol danga, pelak kelepek kowe. Disaplokno ping 3. Ping 3. Ambulan liwat. Lah apa sih? Lah tak tonyo kegeten iki. Yo jaket-get. Iso ah? Ya apa, Mang? Ayo. Tung keripik hai tulang bawang. Nah, Bojoku melirik langsung matang-matang. getno. Gaspol danga. Nah, Digaspol danga. Payung. losor. Gak wani bisa. Wes mending anut ngintil ae, mbok kongkon apa gelem ngasu jeding, gelem nyemplung sumur mesti gelem. Jelas mandine, Sok. Mandi pol. Nyatane kon ro dhewe bojoku, Lek ngono gak kesuwen nang tak kepeyoke bojoku, Sok. Kepion? Tak tunggu tok kadoan. Ayo. Coba tok kancane bestine kok tambah ngadoh iki lho. Kita kan besti dari kecil. Apa besti ku? Bedes. Besti kanca ae lho. Lho, iki jare bahasane arek nom-noman saiki ku ngono besti, bedes sing ngayiti ngono. Lah apa gak bedes-bedes kok sakmene ae dhewe ya kingkong loro. Aku iku lho, Mi. Hei, sampean tak critani ya. Wis kon gak usah cerita. Kon gak cerita endasku mumet, kon cerita maneh tambah puyeng. Lah lha apa lho, Mi? Aku iki ndek kanca kono ya seneng pokok aku sering kok traktir. Lho, Ya kenapa ya? gendeng ngono ceritamu. Lah kok iso? Nglayani kono ngomong keplek bentu. Lho, tapi aku wis waras, Mi. Waras apa? Kon kakean sapa punden. Gak kira waras tambah nemen kumulanmu demit. Lah wong Solikin iku sing marahi kok. Solikin sapa? Iku arek sapa punden iku ambek kancane iku. Kon melok paturne Solikin ya entek kon gak ketemu pucuke. Kon iku ilinga kanca ambek aku suwe mek gak aku sing nulung ya gak mungkin kon iku iso urip. Duh. Lah Kon lha kecekel polisi sapa sing nulung mek gak aku? ya iya. Aku kecekel polisi ku kan bukan karena kesalahanku. Lah salah sapa lho? Ya salahe rasa bojoku. Aku dilokno ngene jare. Dek, mbok belajar ta dadi wong wedok iku gawe konten-konten sing menarik. Lho, apa salah aku? Aku langsung melayu nang pinggir sawah, ana peduse Cak Jo ditaleni, ya toh. Tak geret, tak tarik. Karono Pak Jo. Tolong, maling. Aku yo
nggak konten menarik ya wedhus tak tarik. Aku dadi wajah gak lapor maling-maling. Apa? Nggo pacul tak pacul cengelmu. Ya iku maling, blok goblok. Gawe konten menarik. Lah menarik ku anake wedhus tak tarik ya tak tarik. Kumpulanmu rasa keplek gandengane sapa punden menarik wedhus. Aja menarik wedhus kon iku sing apik, cocoke. Narik apa? Tarian listrik cek bongkok kon. Kon menarik wedhus, kecekel polisi ya slumrah. Lho lha wong ancene bojoku dhewe sing ngompong ana. Maksudnya menarik iku wongku langsung terfokus sama kita. Contohnya kreatif lucu. Kaya nang Budi Wijaya. Iku lah menarik, duduk menarik wedhus. Dudu. Lah kon mek timbangane wedhus cilik prauto taringke bongkok kon. Lho lah wong aku ya anake wedhus nggone Pak Jo kuwi nggone pinggire sawah. Ana tampere dawa tak tarik. Wah, maling ngono. Aku ya meneng ae aku gawe konten menarik. Ya Gak bingung sampean duwe kanca. Sampean ngelu ya. Aku kancane bendina ketemu kudu tak pateni arek iki. Iki titikake rada busuk iki. Lah iya, gregetno. Le, Ayo menari lho kon menari wedhus. lah apa katene? Prauto tarian. Aku narik prauto taline gak duwe mi. Lho, cek ndelek tali. Ibarat. Sampean ngerti gak? Iki lho gak patek ana barat mi. Delon sampe silir-silir. Kancamu. Lah ya bener to ku ya. Lah iya. Bener to lho wong silir-silir kok barat iki lho. Barat iku lak koyo Ibarat kok mangkel aku. piye to? Umpama. Oh, iku sing umpama aku rawati dosa. Iku to mi? Gak ngono. Sing piye? Umpama wekmu gedhe lan dawa. Lho, wek sapa mi? Wekku. Kok gak percaya ndelon? Ngene lho mi ya. Lali aku. Mi ya. Aku iki mangono mari transfer dhuwit digawe bojoku. Kok iki cerita apa curhat apa? Tak kandhani sampean. Bojoku mari njaluk dhuwit gawe tuku kabel. Pinter. Gawe tuku kabel. Gawe tuku kabel. Pinter. Sing iso ngene-ngene kuwi lho mi. Lho, Terus berok sakmene jarene iso joget-joget sing bisa. Ngene iki jare. apa Mbak? Kabel apa purel? Krunguku mau kabel mi. Kon niku gak jelas wong-wong ngomong purel kok kabel iku. Kabel iku murah regane. Bojomu njaluk dhuwit piro sih? Njaluk 10 juta tak kei 30 juta. Kabel iku sak metere mek 30.000. Mek 10 juta 30 juta gawe jiret matamu. Lah iku lho kabele jarene sing ngene. Iku dudu kabel iku purel. Purel iku begenggek terselubung nyanyi karaoke. Yo mbok kei. Tak kei. Aku kan mau jadi istri yang soleha. Apapun kesalahan suami selalu aku maafkan. Minta uang tak beri walaupun ke tempat-tempat apa ngono kuwi gak bener tak kei duit. Iku gak istri soleha. Apa? Iku istri sorokan. Goblokmu petung turunan 8 tanjakan kon. Lho masa Bojo ndalek purel mbok kei. Duh, aku kan sayang ambek bojoku, cinta ambek bojoku. Sayang gak ukurane ngono. Purel iku begenggek wong nakal. Loh, wonge lo gak tau nganu aku, Mi. Kok omong nakal lho, sampeyan iku aja gawe-gawe omongan Wong ta. wedok nakal. Wong wedok nakal. Lah iya, Mi. Aku lo gak tau dianu. Gak tau dianu Tau wong wedok dhewe iya. aku yo gak tau. Nganu aku gepuk aku yo gak tau. Gak usah gawe-gawe omongan sampean, Mi. Wong wedok gak bener. Wong wedok gak bener. Lah gak bener iku kan mestine didodono dalane rono. Cara sungguh kesasar nduk kono dibenerno rono. Iku kudune iku ngono. Ora malah diomong ndak bagus itu. Ya Allah Gusti.
Astagfirullahaladzim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kok ana kancaku keplek kaya ngene ya Allah. Lho lah ya Semi, sama nak ngomong wong wedok gak bener. Lah lek gak bener iku didodono nanti dalane rono ngulon. Kliru ngetan benerno. Iku Wong wedok penggoda. Aku lo gak butuh pagoda. Pasti les iku to. Ora butuh mi. Aku ora butuh pagoda ge apa tuku pagoda. Kumpulan wong sapa punden ya ngene iki. Ya ta Bu ya. Ora butuh pagoda kok dikongkon pagoda. Goblok kok. Wong wedok penghibur. Loh, ngeber apa? Ngubur matamu ngono. Penghibur. Le, nduk kene iki biasae lho. Kene iki biasa sing ngubur. Wong mati ku wong lanang-lanang. Lah apa wong wedok-wedok melok ngubur lho. Gak ono mi. Kon mati opo pisan tak pendem kon. Tak kareno dengkulmu tak gawe ketak-ketakan. Sampeyan niku piye sik mi? Sampeyan iki kan tak critani. Bojoku iki mari njaluk dhuwit ge tuku kabel tak kei. Purel tutu kabel. Terus budal nang gone wong wedok nakal. Wonge ora tau nganu. Balon kon sik gak ngerti. Kon. Balon. Sik. Balon lon. Lah sing mombol-mombol iku sing Iku plembungan. Le, aku iku anu kono anake sapa Sulikin. Aduh, Mak. Kan balon yo cek gak ngerti ya. Anake Sulikin iku wingi anake nangis. Udah itu kono balon. Lho, ale tumbas balon. Lah iku sing abang jokone putih. Lho, Iku lah balon arek cilik kaya penyanyi RTK iki lho. lah terus apa? Kon iso nyanyi balonku sih? Aku ta? Iya. Pate apal aku. Coba balonku coba. Balonku Ada ada 5. Terus. Rupa-rupa. Rupamu. Rupamu. Rupa-rupa warnanya. Rupa-rupa warnanya. Terus Merah kuning kelabu. iku setopan nih. Setopan iku merah, kuning, terus ijo. Iki sing goblok aku ta iki. Iki balon sing ana nyanyiane. Temanku ada 5. Balon-balon semua. Ana ing Wijaya. Ana balon mami yo. Piye sih? Aha. Aku iki mbok kon piye? Aku mek nuruti cangkemmu subuh gak mari. Aku iki kari ngenteni bojoku. Kon ngenteni karepmu mati yo Piye karep. ya? Bojoku tuku apa iku mau? Jarine kate kan tuku 5. Tuku 5 tak kongon 10. Lek bojoku gak ngatasi, iku nakal, tak goceli. Pucuke ki ana balsem cek kapok bojomu. Lah lha apa dikek balsem? Cek gak kakean. Ora masuk angin kok dibalsem. Kon niku aduh. Kula niki kancoan niki bener sugih, tapi yo keplek. Tumrape bojo selingkuh, lak dilarang iki disangoni. Ya wong aku cinta kok. Cinta-cinta ketara grope bojomu ku ya sapa punden iku. Ya gak apa-apa badoken cinta. Kon gak gelem nurun aku niru aku iku apa? Ya ora iso aku kon niru awakmu mi wong awakmu banci aku wedok. Aduh arek iki banci-banci nang wong. Apa masih banci? Lho, lah jare aku kok Aku masih banci wong lanang gak ngelama ambek aku. Aja sampe ngelama tak idek gulune. sapa kate kok ide? Ya bojoku cok kate ngelama gak wani. Lah kenapa gak wani? Wedi ra idek. Ya iso wong padha lanangi. Lho, tutup pokok padha lanang. Cek. Lho, cek goblok kon ngap. Lha apa? Kon kepengin gak bojomu nurut ambek kon? Ya di iku ya kepingin
Jarene lek wong-wong ngene kok kongkon apa ngrambakno godhong lamtoro. Kongkon nalen mbok bokong e. Ya raimu kaya wedhus goblok. Gak ngono. Piye? Mek kepengin bojo nurut. Heeh. Ana pepatah. Dikerek didokno. Mek gak nurut didokono. Lha wong aku lho, gurung tau nglairno mi, ya. Gak perlu dokon bayi. Cik, Loh, lak aku cowok. yo gak meteng. Ayo gak pusing sampean, Aku gak meteng. Disuwuk. Disowokno. Demon ta? Gak panas to? Gak apa adem. Adem. Adem to? Adem. Wong gak panas kok kongkon nyowo. Ancene bathukmu adem, gulumu adem, utekmu sing kopyor. Piye to mi aku kok serba salah to? Disowokno gak gelem, didokono gak gelem. Nang paranormal. Aku normal mi, aku wedok asli. Aku normal, lek sampean gak ngaran normal. Kok iso? Awakmu lanang macak wedok. Ayo. Kurang ajar kon. Ate lanang macam wedok. Aduh, arek iki wong tuwa nang wong tuwa. Yunem iku lho, wingi. Nggih Bu nggih. Yunem mati sih. Wis tuwek to, Bu? Lho, kok golek wong tuwa lho. Umure 100 ponjol 3 dina ponjol sak jam 5 menit. Iki sing congok aku apa iki? Mati. Aja ngelono aku congok tak jloki ngono ya. Kancamu keplek iki. Piye? Wong pinter wong pinter. Wong pinter iku nduk Uner. Nduk gone Unisda, nduk Undar, iku dosen. Nduk kampus-kampus iku akeh wong pinter. Demi. Apa? Aku karo gak duwe kanca koncan. Tambah ngenes aku iku duwe kanca-kanca iku. Sampeyan iku lho lapo nangis iku lho lapo? Aku lho gak lapo-lapo aku kan manggil nduk kene. Aku nangis kon karena kon keplek goblok bento congok. Akeh men sik mi. Kon wis cocok kakean pola meneng wae kon. Aku meneng. Suwe-suwe kok aku gregeten Aku meneng nduk ndi? Kon biyen nurut aku ngenteni aku normal tak rabi dhewe kon. Lah ya aku meneng nduk ndi? Nang nguri kon. Nang buri. Nang nguri. Dul kanip. Kan nang burine rombongan kok. Kon lapo nang nguri rombongan ati ngujung kon. Kene. Lha ngeten lho gak nyambung, Mbak. Gak nekara hukum tak bunuh arek iki. Tolong Pak Dokon teko, Pak. Sampeyan wis tak omong ket wingi nang teko. Aku mek ngomong ambek iki suwe-suwe aku budreg. Bapak cek suwi ya. Koncoku Pak, iki ya kanca ya dulur tapi ya kurang ajar. Gak jelas koncoku Pak. Lah gak jelas e. Ceritane padha karo aku biyen. Aku biyen disia-sia wong lanang sampai diajar donya kuntek perkara wong lanang. Ayo kon kate kentut kon ketara kon. Ane apa? Sampeyan tolong aku. Iki ceritane padha karo aku. Koncoku iki dianiaya bojone jenenge Rasa. Sampeyan kei jimat. Rene. Bolak-balik njaluk tolong duwe gak enek. Tak transfer. Tersersaper. Iki ya? Iki. Sapa jenenge? Inge Rokaya Mudaiya. Inge Rokaya Mudaiya. Mudaiya. Jojo. Kacu. Yuk. Sini. Iku lho apa iku? Kolo apa iku? Iku lho klop-klop koyo konang. Dancuk. Gak nyambung. Sarape pedhot. Iki pekson, mek gak dipeksa gak gelem. Ki paksa. Dipeksa kudu njaluk aku tambah nono ya. Hah? Tambah nono. Lah aku lara apa? Supaya ucok nurut. Ucok nurut Rasa nurut. Ngono ya? Heeh. Cocok. Aku tambah nono.
Ceklangan idaan. Ceklang. Idaan ceklang. Ayo. Ayo. Ayo apa iku ayo. Wong kok. Awakmu kena apa? Aku iki jane gak kena apa-apa, Mbah. Lho ora kena apa-apa diceluk. Hah? Ora kena apa? Sik tak urus sik. Hah? Aku iki njaluk piandel supaya bojoku nurut. Kok gak kena apa-apa iki apa sih? Kulit-kulit wis kandel. Maksudnya njaluk cekelan. Aku tambah bingung ya. Mbah, Mbah. Mbah. Njaluk cekelan supaya bojoku rasa. Mbah, sampean jare BPKB tak cekelno. Jare cekelan to. BPKB kecilian sertifikat. Cimat. Tak cekelno, Mbah. Hah? Tak cekelno ya. Gosek, tenang. Tak takonane. Iki dokonku. Asline kon kuwi kenapa? Asline. Asli kula Jombang. Lho. Sampe tadi wong tuwa kan. Apa bules kaya entot. Asli kula Jombang, Mbah. Sapa sing karo mongko tanggoku? Iki yo. Masa Asli kula Jombang. iki yo. Jembek. Apa? Ora ditrong. Ngebali obat. Kacau. Ini no grip Rong. Mau enak tuh. Ada. Ya. Nah. Ya. Ada. Oh. Paksaon yuk. Nek tak gelem kaplok kono. Permasalahanmu aku roh. Kok kalah karo bojomu. Bojomu sembarang kali kok turuti. Bener. Iku salah kok. Bener. Tunggale iki biyen. Kalau dindri. Ibarat bojoku mangan daginge, aku balunge. Balunge sareng gereng-gereng nek mangan. Asu bae. Lah terus Piye isane kalah karo awakmu bojomu? Tak kei. kaya iya apa? Tak kei donga ya jimat. Jimat apa, Mbah? Ya. Jimat sembarang kali akeh. Akeh, Mbah, jimatmu. Iya. Panas. Sakur. Nek kon kepengin menang karo bojomu, tak gawe jimat. Ya. Lah wong dong ae. Loh. Lah, alah. Moncret. Masuk. Apa ini? Iki siluman ula entong. Torore. Kali guyon iki tinggare katung. Hah? Iki ngono ilate ula naga. Cok. Ilate ula naga. Ilate ula naga. Nek gawe ceplek tak kae donga kon. Dongane. Dongane. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bang Bangtut. oyote kolang kaling. Siapa yang ngentut menjadi maling. Ya. Mi. Awakmu biyen kok yo ngene ta? Aku terima duduk bang tut tok. Apa? Bang ceng barang. Tirokno. Hai. Ayo. Ha! Kira maling. Iki piye? Anu, Pak, ngapunten iki rada lemot. Dalam hati ya? Gak ada dalam hati langsung. Kon
Bismillahirrahmanirrahim. Bang Bangtut, oyot kolang kaling. Siapa yang ngentut dianggap maling. Bojomu kok ana ngene ta? Tuk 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 nurut. Ngono ya? Iya, iki kudu pengapesane wong lanang. Tuk tuk tuk. Iki mah kaya kurang mantep. Balen ana maneh. Balen Aja maneh. sampe keliru, kok keliru. Adep nanti. Oh, ngadep ini. Lo kadep bismillah ya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Abang Badut. Ayat kolang kaling. Siapa yang kentut? Apa iki? Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, bener. Bang Bangtut, oyot kolang kaling. Siapa yang ngentut dianggap maling. Kayak sok coplo iki, Cak. Pakai lu kok. Wes dong. Bojomu tekan dong. Bismillahirrahmanirrahim. Bang tok. Ayat kolang kaling. Siapa yang kentut? Bisa di mana? Dung dong. Tertuk nang ngene. Duk duk duk. Ya, mesti bojomu terus. Ya. Terus gini. Ya. Ya. Iso kan iso. Hah? Ya wes, Mbak. Engko tak transfer. Iku paranormalku, iku dukunku. Berarti sampai nek Tadi aku biyen ambek ucok iku ngamukan. terus ucok. Ketemu dukunku iku mau sok genah. Oh, berarti sampean gelek gak genah ya, Mi. Iya. Tambah candu, Mas. Loh, Mas. Mas. Sampeyan sidone piye? Sido nggawa arek 5 apa 10, Mas? Kok ceritane arek iku tambah situk engkas arek 11. Sidone kowe gendeng. Piye to, Mi? Iya. Kon lapo gembolku Daniel iki? Menang. Loh, Iki lapo iki? Bang Tut. Bismillahirrahmanirrahim. Kon mangan apa nek bismillah iku? Aku iku ya Mas gak katik mangan apa-apa karo mami ku nek katik apa-apa. Wes katik. Dijawab. Bres ping telu nurut. Dosa Mi ditakoni bojo gak cemara. Iya. Menengo ki syarat. Wong lanang iku imame rumah tangga, nek ngomong apa-apa kudu dijawab. Apa maneh kon wong Otomatis aku wedok? dosa to Mi. Dosa. Gak manut perintahe bojo. Iya. Takoni aku gak. Kon mulai liwat ndi? Tak pateni saiki kon. Bojo. Bismillahirrahmanirrahim. Bang Tut. Enak Bang BNI. Hah? BNI, BRI. Bungae titik. Bungae titik. Iya. Ana iki Bang mandi ini. Iya to Mi. Wes aja direken Bang Tut akan kolang kaling. Tutup ana kopengku. Kopengku tutup ana. Tak tutup di kuping. Bang. Allahu Akbar. Apa Iya, nek Semi. tutupan kuping tutup are. Bismillahirrahmanirrahim. Bang Tut, oyot kolang kaling. Siapa yang ngentut Ate gendeng. dianggap maling. Ya. Iki rada kepuyangan nek. Kon perintah nopo ae nuruti. Perintah nopo ae nur. Sayang. Perintah nopo ae nur. Sayang. Apa? I love you, Pul. Kon alep ju temenan ta? Kate gendeng kon. Iko lho bojomu. Bojoku ndi? Iko lho. Loh iya Tidak sini. Jangan dekat. Jangan pegang dulu. Kasihan jangan colek dulu. Apa kamu belum tahu siapa namamu? Ayo, kok tak kei ping 3. Karep. Karep embo. Pokoknya sampai badan masak. Terus baru berdek. Iya. Coba. Iya.
Kentut kok. Dong keripik hai tulang bawang bojoku ngelirik langsung matang-matang gaspol ndangan di gaspol ndangan Gak mas-masan, gak mas-masan. Ayo. Mas, aja kaya ngono Mas. Mas-masan ajar. Ayo iki kok. Ayo. Gak mas-masan. Gak ada mas-masan. Aku nyelang jimatku lho. Dulu aja. Nah, balik nah. Yo sik to. Ayo. Jawab. Eneng apa? Sumukanku teko sampean tak keno inge bojoku saiki ngamuk aku ditabuki. Awakmu? Iya. Ditabuki? Ya, Syukur. Lho. Nglumpuk kene. aku ngelu iki, Pak. Nglumpuk kene. Kenapa aku iki? Suwe. Iki sapa pisan? Iki gak disuwun blase. Songkol. Oh, waras. Iya, sih. Mangmulo ya. Ya apa, Pak? Itu pelajaran. Iya, Pak. Wah, dadi wong lanang aja sak wenang-wenang karo wedok. Wong wedok gale sak wenang-wenang karo lanang. Lah karo kowe cek nurut wong wedok. Lah nurut iku keliru carane. Kudune ana tangga buka gitu. Ka ngono kan. Meneng. Saiki awakmu kudu nyadari. Sadar tak kon? Sadar. Sadar tak? Sadar, Pak. Sadar tak? Sadar. Nanti saya situ utul. Saiki ngene. Ya, Pak. Padha sadare iki sesuatu contoh. Heeh. Rumah tangga gak oleh bencang cuang, Gak oleh. gotse, Gak oleh menang-menangan. gak oleh menang-menangan, gak oleh kalah-kalahan, harus imbang. Saling mengerti. Lah, saiki ayo nang Tawang Sari. Kenapa? Lho, gelak lo, drup. Lakone apa ya, Cak?